iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sakdet saknyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Kadanging pun ngakeng Werkudara. Barep kakang opo? Uswatara antuk sabto ari nganti kelungguan dina samengko iki siadi nggone mapan ana ing pasemeden suci ana ing sanggar pelanggatan sanggar pamujan negara ing Amarta nganti pun kakang sumusul kelawan siadi ulah pujo ulah broto ana ing madyaning sanggar pelanggatan ewadene nganti tekan dina samengko iki pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi wigati ning sira Dimas Panenggak nggone olah semedya ning jroning sanggar pelanggatan yayi Werkudara mara gage gandeng dina samengko ana wahyaning mangsa kala padha jugar nggone alaku tapa broto ora ketang sklimah pun kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene siadi nglakoni tapa broto jroning sanggar pelanggatan dina samengko iki kadanging pun kakang Yayi Werkudara. Barep kakangku Werkudara piye? Pancen wis dadi niate Werkudara aja meh hitungan dina nadyan taunana windanana yen durung ketekan penjangkane Werkudara aku ora niat metu saka sanggar pelanggatan. Mula aku ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan dene barep kakangku Janaka apa dene kembar sumusul kelawan aku mapan ana ing jroning sanggar pasemeden suci. Dimas ing mengkono pun kakang kepengin ngerti apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggali ing siadi mara to gage siadi paringa utawa matura marang pun kakang. Pun kakang nedya midhangetake ing tetela Yayi Werkudara. Barep kakangku Werkudara piye? Anane Pandhawa urip ana ing alam badhak mergo ana sing anak-anakake cetha kabeh padha ngerti yen to Pandhawa kuwi putrane Babu Kunti ing kepatutan karo Bapa Pandhu. Monggo Pandhawa lima cacahe kuwi ngibarate kaya dene rong wadah ingkang swadah sepisan. Barep kakangku aku apa dene Janaka wondene wadah ing ngangka loro ya kuwi Nekula lawan Sedewa. Monggo Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis mapan ana ing tepet suci manjing ana ing alam pamancat. Ngertiyo senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane nanging wong tuwa isih padha nyumurupi marang tingkah kelakuane anak. Ujaring para sepuh padha ngendikake, ujaring para pinter padha nyebutake swarganing wong tuwa itu munung ana ing tindak tanduke si anak. Yen anak tansah ngerti marang wong tuwa tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudake sewijining kasuwargan tumrape wong tuwa. Nanging nadyan sewijining wong tuwa duwe anak sugih mlegedhu saben dina iso munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa yen kelakuane merosal bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas kadangipun ngakang apan kepara nyata aturing siadi banjur apa sambung rapete siadi kelawan kahananing kang mbok aturake ngembet kelawan Kanjeng Rama Pandhu tuwin Kanjeng Ibu Madrim. Barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega rasane atine Werkudara sabab aku ngawruhi dhewe nalika Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang
dening para dewa. Nganti temeka dina iki, Bapa Pandhu isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana ing sanggar pasemeden suci iki. Mung napakake tapa brataku, napakake nggonku nglaku semedi supaya iso dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal mateman ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji. Ora bakal aku metu saka sanggar pelanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ana ing kasuwargan jati barep kakangku. Andra ingkang muswita rum kasiliring samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo oh maweh raras renaning driya Dimas, kadanging pun ngakang Nyai Werkudara bareng siadi matur ingkang kaya mengkono tumuli gumregah penggaling pun ngakang Nyai ingkang mengkono pun kakang prasapa ora mung siadi ingkang ora bakal metu saka pasemeden suci iki nadyan pun to dewa semono uga bakal nyengkuyung marang apa kang dadi sedyaning sira Dimas Njodipati. Lamun Bapa kan pandulan Ibu Madrim durung munggah ana ing kasuwargan jati pun kakang ora nedya metu saka ing sanggar pelanggatan Dimas semantun ugi kula kakang Mas kula ugi badhe anjang jurung dateng menapa ing dados tiyanipun kakang Mas Njodipati nadan ingkang rayipun Arjuna mboten pojo-pojo kula badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi deleng kelampan menapa ing dados gegayuhanipun kakang Mas Panenggak. Sematur niku kula kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng saged kasembadan gegayuhanipun maduwa kakang Mas Werkudara. Iye nadyan ingkang rayi pun sadewa semanten ugi. Kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menapa ingkang dipun jangka dening kakang Mas dereng kasembadan. Wah. Bumbung rasane ngadiku. Dene barep kakangku Janaka lan kembar nyengkuyung karo karepe Werkudara ing mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa wepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang nembe wae sarta wis watara lama antuk dawing para sepuh apa pancen mengkono lakoning Kanjeng Rama nggone mapan ana ing kawah Candra Dimuka miturut saka petunganing pun kakang teka ora ketemu nalar sababe apa ngelingi lamun sugenge Kanjeng Rama transah nyramakake sugenge Rama marang tumindak ingkang becik muranate sing narsaka ing kautaman malah jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandhanging Prabu Pandhu nalindra ingkang tansah
njejegake kawibawan bebasan ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu tansah mbebantu marang para kawula. Nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka? Barep kakangku. Nadyan dikaya ngapa? Sak becik-becike wong isih eneng alane, semono uga sewalike. Sakala halaning wong ora ketang sithik mesti duwe tumindak ingkang becik. Bapa Pandhu iki menungsa lumrah. Wondene menungsa kuwi ora sampurna wewatakane. Kedunungan ino lali salah apes lawan mati kejaba saka kuwi. Bapa Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka pancen kudu nyaur kelawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang. Nyaur kelawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang. Dimas marata coba blabarana ingkang sejati nalika Babu Madrim ya kuwi ngerbini adiku kembar. Babu Madrim nyidam kaworan kepengen numpak Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titihane Sang Hyang Wikulun Jagat Girinata saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Babu Madrim nganti direwangi munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Malah nalika semana Bapa Pandhu prasapa ana ing ngarepe Sang Jagat Giri Pratingkah yen to Sang Hyang Manikmaya paring ngambil wujuding Lembu Andini. Besok yen to Bapa Pandhu wis pinundhut dening panguwasaning para dewa saguh mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Kanthi kaya mengkono, Bapa Pandhu gone mapan ana ing kawah ora perkara gone nandhang keluputan nalika sugeng ana ing alam padhang. Nanging mergo nyaur lawan utange dun nalika panjenengane duwe sumpah lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Dimas Werkudara, nggih. Kena ngapa si Adi teteh nggone nyaritakake lelakoning Bapa Prabu Pandhu Sawarga? Ya, mergo aku weruh marang kahanan lan lelakon. Si Adi weruh marang kahanan lelakon kepiye tegese? Aku weruh Bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Bapa Pandhu cemplung aku ning Kawah Candra Dimuka, si Adi ngawuni ngani. Yo. Critane piye Yayi? Larah-larahe kaya ngapa pun Kakang kepengin ngerti. Nalika semana Bapa Pandhu gerah santer. Nalika sukune ke taman pusakaning Prabu Trembuka. Jroning gerah santer, para sepuh padha nunggoni tugur. Nunggu marang graing Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Dumadan tanpa kanyono-nyono ana angin sumrebit ingkang gawa kekes tumanduk ana ing kedhaton nagara Ngastina. Jebul kuwi mau kemayane Bathara Yama Dipati ingkang pasang panyirepan. Kabeh padha mblasah kaya babatan pacing merga kena daya sireping dewa Yama Dipati. Ya ming ana wong loro sing ngluput saka panyirepan. Wong loro ingkang luput saka panyirepan mau sapa? Siji Kakek Abiyasa, loro aku. Aku karo Kakek Abiyasa ora kena dayaning sirep sing ditamakake dening Bathara Yama Dipati. Mula aku weruh nalika Bathara Yama Dipati nyendhal mayang marang Sukmaning Bapa Pandhu. Nalika semana Sukmaning Bapa Pandhu digawa menyang kayangan. Ora kuat ngampah marang seseking dodo tumuli aku mlumpat nututi playune Yama Dipati. Nalika semana Kanjeng Hyang Wiyasa tumuli nututi kang dadi lakuku. Wah, bareng tekan kayangan kaya ngopo rasaku, kaya pedhot-pedhoto jejantungku. Weruh Bapa Pandhu dilebokake ning Kawah Candra Dimuka. Nalika semana aku cancut taliwanda arep nututi nyemplung jroning kawah. Nanging dening Kanjeng Hyang Wiyasa dipenggak merga durung titi wancine. Mongso kalane durung nekani Kanjeng Hyang Saptawarga paring dawuh karo aku. Mulya mulyaning wong tuwa, mulyaning Prabu Pandhu ing mapan ana ing Kawah Candra Dimuka najan kudu nyaur utange nalika sumpah ana ngarepe Bathara Guru. Nanging persasat lenggahing Sang Prabu Pandhu kaya ning swarga yen to para Pandhawa tansah tumindak becik, Pandhawa tansah nengenake kautaman. Mergo apa kang ditindakake dening anak wong tuwa ingkang weruh saka ing alam boko
wekasan bakal bungah penggalihe. Nanging ewa semono rasaku durung marem, rasaku durung tentrem. Mula wektu dina iki aku nyoba mapan ning pasemeden suci. Ingkang wigati, aku bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake bapa Pandhu marang kasuwargan jati. Mula nadyan taunana windanana nggonku nglakoni semedya ning sanggar pelanggatan. Yen dewa durung udaneni panjaluke Werkudara. Wah, nadyan dadi batang neng kene tak lakoni bareng kakangku. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakin nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kula rek kagiri-kiri. Ronang guna magawe gelari rawang-wang. Gumaregel penggaling nata ing amarta Prabu Darmawungsuma. Dumi midhangen aturipun ingkang rayiing Jodipati Raden Harya Werkudara. Ing cipta sumpah prasetya sang nata Prabu Darma Joko. Datanadya medal saking pasemeden suci menawi mboten saged sembatan panjanganipun ingkang rayiing Jodipati. Semanten ugi Raden Janaka. Datan mobah, datan mocik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana Mas Sumara cayane. Kalana nging jagat nganti kaya golek kencana. Sangya para Pandhawa gangsal wis prasetya jroning galih. Nedya nyuwargaken ing rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing Kawacandra Dimuka. Dadak sakoleng mangke ana mendung tumiyung sakinggiling sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Dadi peteng dedet sanggar pelanggatan kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatit ing ngigar punang mendung temah biar. Soroting Sang Hyang Pratangga pati mlebet jroning sanggar pelanggatan. Nyareng itu medhaing pangpikula Narada nyang ngejawantah. Merpeke ngganing kula Pandhawa dadosaken kagiat Kang Samya Mulan. Nuwun mangapunten. Pukulun dadosaken kejut raos sing manah kula. Paduka pukulun iwang kaneka putra ing pareng tedhak wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Kencang waru doyong, pak pong buk bolong kali cede sama singgawi. Dharma kusuma ya ulun tombo. Kita ngadep di kalem panjenengan ulun orang liwat pengistu ulun tanpa nono ya kulo pun to dewa. Kulo pun dinggo jimat paripin daya noneng ngasantusan. Paring maestu maduka pukulun nama wakono kabagian ing gesang kulo pukulun. Iya. Ngeroto kakekku. Aku ngaturake basaku katuro, Narada kakekku. Wayah ulun Werkudara. Ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggon mulenggah. Iya wis ora kurang kepenak praptaning. Pukulun Bathara Narada ning pasemeden negara ing Ngamarta iki Werkudara. Pukulun nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun tampa nono ya kula Permadi. Kula mundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ana ing Gatraya Praja ing Ngamarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk, pukulun kembar ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Ya, wis ora kurang kepenak. Gane ulun prapta ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Pukulun ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sang Hyang Kaneka putra inggih Sang Hyang Narada wonten ing pasemeden negari Ngamarta.
menapa badhe paring pidana dhateng ingkang mayah pun Puntadewa upami ya mekaten monggo kula aturi paring dawuh kula mboten nedya selak tartentu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Iwang Mikulo Narada nanging menawi paduka kulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ya ngene ya Puntadewa, sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Ngamarta dina samengko iki merga nampa dawuh pangandikane Iwang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone anake Tapa Brata ning jroning sanggar pelanggatan. Tumulun nuding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merpeki kelawan para Pandhawa. Mekaten pukulun. Inggih. Kejaba ulun bakal matedhakake sarta ndhawuhake timbalaning Iwang Pramesti Bathara Guru. Sejatine ulun bakal nyuwun mriksa apa ta ing dadi wigatine dene para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan. Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ing kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin ndhawuhaken timbalanipun Iwang Pramesti Bathara Guru. Ya ditakoni dereng mangsulan malah genti takon mboten nama kula badhe langkung pangwaosing kadiwaten nanging tata carane ngarsa padha kedah mekaten menika pukulun. Ya ora dadi ngapa Puntadewa, yen pancen iki dadi karep kita ulun bakal waloka sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki wigati matedhake timbalaning Iwang Pramesti Bathara Guru yen to kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan dina iki uga bareng lan sak laku ulun. Mekaten pukulun. Ya menawi tetelo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nanyilaki dawuhipun Iwang Pikulun manik moyo. Monggo pukulun menawi Iwang Pikulun Bathara Guru amiji sowanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak kula namung dederek dawuh pangandika maduka Sang Hyang Jagadgiri Nata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada kita sago. Inggih mboten sagah sabab menapa pukulun. Yen ngono ora usah kangelan gelulun bakal mboyong kalawan jeneng kita. Kita tumuli tata-tata ingkang wigati. Ayo tak kanthi munggah ana ing kayangan. Gusih Narada hakiku werku dara piye perkara mbarep arep tok timbali munggah ning kayangan sak karepmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathok. Keterangan bab apa? Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku. Iya. Saya aku tak takon apa wigatine teko barep kakangku ditimbali ana ing kayangan. Werkudara, apa? Yen perkara wigatine apa ulun mboh ya ngerti. Ulun ki meng dewa. Dewa winara dadi pujangganing para dewa, ulun iki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa bareng widana, ulun mboyang ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kowe dikongkon mrene, kon nimbali titah sowan ana ing kayangan, mongko kowe ora ngerti apa sing bakal dumadi ana ing kayangan. Ulun mboyang ngerti. Kuwi tenan. Ya tenan. Lahir batin. Lahir batin. Nek nganti goro piye? Kok sik ta, kowe iki kok mbledhik wae iki ngapa ta? Kok ngoyak wae iki piye? Lahir batin ulun ora ngerti. Yo, yen pancen lahir batin. Aku ngakoni, yen pancen kowe diwersik lahir batinmu ning ditenono, anggere kowe wani goro karo titah, nadyan kowe wujuding dewa, ning dewa sing tumindak goro. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti, ditenono. Wah, ora jeneng nyebatani. Sekseke wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lunga kaya kebo. Kosek. Wah, lah sembrono. Kowe iki senengane nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Wah, kena ngopo dadak wedi jarine wis lahir batin. Aku iki rasa omong kaya ngono kuwi nek kowe omong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan. Yen kowe wedi mara coba saiki kowe kandha, wigatine apa? Puntadewa ditimbali ning kayangan. Sejatine ulun ngerti.
Ning mengulun wedi bakal ngandhakake mergo wedi walating sang hyang jagat kiri pratingkah. Kowe jujur kok wedi. Ora ana bab sing jujur kok iso malati ora enek. Yen kowe jujur ora bakal kewalat. Yen kowe goroh, kowe ora kuwalat karo Bathara Guru, ning kuwalat karo ucapmu dhewe. Iya, aku tak omong wis ta. Ora usah dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi. Wigatine apa? Wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman. Wah, dipatrapi paukuman. Iya. Sebabe apa dipatrapi paukuman? Lupute Puntadewa kakangku menyang endi? Ah, nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu ora ngerti. Wah. Anu ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Anu ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Para saiki prasaja. Sebabe apa kok ditimbali, kok diluputke? Sebabe Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa, angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Ora aku saiki tak takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsulana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Iwang Pikulun jagat giri pratingkah merga asmaning Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring jagat giri nata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para Brahmana ingkang wis buntas kawruhe ingkang paribasane uripe para Brahmana mau sak traju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu Brahmana. Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi nggone nganggo gelung keling diluputake. Iya, saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa meneh? Dewa nggone ngluputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning Babu Kunthi, ibuku ya ibune mbarep kakangku. Tegese lek nganggo gelung keling kuwi wit bocah, wis nganggo gelung keling. Ning kena ngopo lek ngluputke kok lagi saiki? Dewa dhek biyen ewoh apa? Lek ngluputke nganggo gelung keling lagi saiki. Turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunthi, sing maringi Bapa Pandhu. Kena ngapa ning luputke ya lagi saiki. Ora biyen-biyen diluputke. Dewane dewa apa? Ayo mbuh. Ulun mbuh ya ngerti kuwi, ayo. Awis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake ta Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacat, wong seneng ki ora kurang pengalem, ngono kuwi wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan supaya Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan. Yen pancen Bathara Guru arep ngluputke Puntadewa, kudune rawuh dhewe ning negara Ngamarta, ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku ki dewa iki kowe kowe. Hm? Arep kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo. Aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Puntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru lan nimbali Puntadewa nganggo wakil. Mula Puntadewa ora budal ning kayangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Puntadewa sapa? Aku. Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula sagah dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Semanengah, kula sagah dados wakil. Iye, kula ugi sagah dados wakil, Pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihan. Wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula mbarep kakangku. Kaya aja tindak nanti-nanti. Kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkara ne.
Bathara Guru sing nyluputke karo Puntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning kayangan. Nah, aku ngerti kok, Werkudara. Aku ngerti. Niatmu iki aku wis paham, Tandani. Aku wis dong. Puntadewa iki wong ora duwe omong. Puntadewa iki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil merga aku ngerti kabeh apa dadi pandangane iki wong piku lan jagat garib-garib pratinggal mangko mesti bakal tok wangsuli, rak ngono to kuwi? Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ana ing kayangan siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Panjangkamu apa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyeli ra jamak-jamak ta iki. Wah, la piye? Puntadewa piye? Kula namung dederek kersanipun kadang-kadang kula pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar. Samangke saged dados wakilipun ingkang wayah, kula namung jumurung dederek. Wah, iki ya pinter saiki. Lah diwakilke adi-adine mergo dheke ora bakal iso wangsulan. Ha Puntadewa iki dikon ngopo-opo anane ya mung sendika dawuh, dikon opo-opo anane sumendika dawuh. Sing kokean omong iki Werkudara kuwi. Bocah dlogak-dlogak kaya ngono nek omong pintere ora jamak. Wah, ora sakukan gunung tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang. Nek ora ya ora. Nek aku ra entuk makili Puntadewa, malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Puntadewa ora ning kayangan. Aku sak kadang papat ora ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa. Kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat le dadi dewa. Wes. Lambene kok senengane nyemelangi. Werkudara? Iye. Yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakil ing Puntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakil ing Puntadewa. Iya, ora apa-apa, Nger, ora beber. Talarapake warasane ing wong pikulun Jatimurti Werkudara. Bermara remangos mlonyong ambrengeng. Kadi karunaning kaswase. Yaning marga memalat kong ing bong menawi kula mekaten kula kantun derek sumangga kersa paduka pukulun. Ah ya Werkudara nek panjenengan wis niat ayo budal marang kayangan ning tak jaluk kanthi laku panglimunan aja nganti kawanguran dening para putra lancur Pandhawa lan para nayaka negara Ngamarta. Munda ora prayoga kedadeane. Dina iki ulun kondur makayangan Puntadewa. Pukulun Bathara Narada sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Ayo Janaka, monggo pukulun kula nderekaken. Mbarep kakangku aku njaluk pamit. Dimas kadangipun ngakang sing ati-ati ya Yayi. Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Iya ya Janaka. Sing ati-ati muga-muga kelakon panjangkaning para Pandhawa. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya ya kembar. Ndak balang puja sesanti muga-muga nirbaya nirwikara. Ora nemu lan swijapa padha lumaku budal marang kayangan. Wis ya Puntadewa ulun kondur makayangan. Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi pukulun. Sasa
wis mentar. Sangya para Pandhawa bidal lumarap wonten ing Kayiwangan. Dherekaken tindaking Sang Hyang Pikula Narada. Ambung kantunata ngamarta kendel datan mubah, datan musik. Nalika semanten wonten ingkang tansah amirengaken pangandenganipun para Pandhawa ing marajul saka Sela selaning garu nenggih Prameswari ing Amarta Sang Dewi Wara Drupadi dupi mulat kadang sekawan binoyong ing Kayiwangan sigra lumajar merpeku ganing Risang Puntadewa mabuka Susilastawa ngrungkepi pepadaning Sang Nata Prabu Darmakusuma. Panudya yutama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma Yayi garwaning pun kakang gawe kaget penggalian pun kakang Sira Siadi tumuli munggah ana ing sanggar pelanggatan malah tumuli ngrungkepi pepadaning pun kakang Yayi ana wigati apa mara gage matura Wara Drupadi garwaning pun kakang gage matura wong ayu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula kadhak wilepat dene kula mirengaken menapa ing sampun kelampah wonten ing telenging sanggar pamujan mboten nginten babar pisan bilih paduka mentala ngiklasaken lampahipun kadang-kadang paduka Pandhawa sekawan mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya mongko nyatanipun ingkang katimbalan sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging gandeng ageng sih tresnanipun kadang padang paduka teka tumuli kadang-kadang paduka sagah minangka dados wakil jengandika sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun menapa paduka mboten kemutan bilih paduka lenggah dampar keprabun negari ngamarta menika krana anggenipun kadang kula pun Dimas Werkudara bebasan banting raga budidaya supados sak mangke Pandhawa saged mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denduk nyuwun pangapunten mboten nama kula badhe angungkit dhateng kejaden ngelampan namung nyatanipun bebasanipun paduka menika namung kantun nglenggahi kloso gumelar wonten ingkang yasa negari menika kadang kula panenggak tuwin kadang kula panengah nanging sabab menapa dene paduka mentala nyumurupi kasangsaranipun kadang paduka piyambak lajeng kula nuwun sewu penggale paduka menika kados pundi sinuwun. Nampi aturipun ing rayi Wara Drupadi saknalika berbabak bang sumirat nalika semanten pasuryan abrit katondo lamunata ngamarta duka yayasinipe eling-eling nalindra ingkang boten nate duka parandene menawi sampun mobal babaling kanepson satemah karya horeking jagat sigra mekar salirane Sang Puntadewa sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Drupadi
dadi garwaku wong ayu. Ora ono babar pisan jebul kowe sing ngelingke karo aku Drupadi. Pandhawa dirusak dening para dewa. Dalah. Wong ayu, ayo kene sariya ning wetengku sing jenak lan kepenak. Dewa ora balekake adi-adiku. Sungsang bawana balik kayangan. Gatotkaca kinon tinon mapakar kosuta teka pira kresna parto parto manohar sakti nira ing ujaran wangwang semunggar cita bong kamas ana apa yai pangraos kula boten sekeca panji kula sengaja kula boten wangsul dhateng Pringgondani krana sawetawis wekdal para pundhen Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan. Monggo boten wonten ingkang dipun keparengaken anyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa. Mila lajeng tambuh-tambuh raosing manah kula menapa katindaken dening para Pandhawa. Dimas pun kakang lan Siadi kuwi mung minangka putra apa yang katindake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darma Kusuma ora ngeparengake lancur-lancur Pandhawa padha mangerteni. Aja pisan-pisan siadilan pun kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pas meden suci mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka pundhen Pandhawa. Dinteni wae Kang. Aku percaya pepundhen Pandhawa ki nek mlebu ning sanggar pelanggatan mesti ana wigati sing siningit. Ya mung anak-anak ora dikeparengake ngerti. Mula kakang ora sah gidhuh penggalihe. Disabarke sawetara. Mung nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan. Nek pancen kakang Antarja kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun mriksa keparenge Wadharma Kusuma karo bapak karo mak cilik Janaka karepe piye kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapak Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wadharma Kusuma.
nek jane wedi, ning nek perkara aku kuwi kepenginan jeke bab kahanan sing saknyatane ra ora kleru to. Wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disarehke sawetara. Ora usah perlu piye-piye nunggu neng kene, genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan, Kang. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawono. Lho, Dimas. Lah kok ana buta semono gedene metu saka negara Ngamarta, kae panjalmane ngopo, Yai? Yakso ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta. Iya, Dimas. Kula kinten nggih nampa menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokro bawanipun ingkang rayi, Kamas. Pandhawa tartentu kenging menapa-menapa saking pakartinipun yakso menika. Kula aturi lenggah sekeca, Kamas. Lali ora omong to iki mau. Ayo do ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dleweran mergo mikir karo pundhen Pandhawa, Kakang Antarja ya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikur karo wong tuaku Pandhawa. Wah, jan. Wah, lah mbok arep otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae Kang Ning sakarepmu nek arep tok jajal sakarepmu. Sopo iki malah gadhah ana ing ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Yo pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe. Ayo, kowe sapa ngaku wae Gatotkaca? Lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta, cetha yen kowe gendak sikara karo pundhenku Pandhawa, pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa, saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal, mara tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedhene semene, aja sumbar. Ayo ketokno kasudibyan Waji Narantaka Aji Brajo Denta Brajo Musti. Aku ora bakal mundur sejangkah iki marganing patimu mara cobanen Gatotkaca. Ini kowe mung tak cocoke mbanyaki. Kok kowe arep menang karo aku? Ayo, kowe teluk ora kowe. Mati aku, mesti mati. Dedeg piadeke kowe ora imbang karo aku. Ayo, Gage. Kowe arep ngopo Gatut kok ora slendhik tiba adoh ya?
priya kok sing seneng orek-orek tembok iku kowe apa? Ana awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slendhik tiba adoh ya. Woi. Iki yo arep melu-melu. Wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki. Kowe sapa? Ah iya, dadak takon. Aku Antasena, Pak Di. Lho. Pak Di sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang, rangkep ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku karo kocok kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan mingagan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pak Dipunta Dewa to kowe? Ngerti. Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem mok le. Iso dadi semono? Iya. Mergane apa? Ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Padhe arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngamarta. Tindak ngendi? Kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpukno mrene kandhanana. Ya, kandhanane aja kuwatir. Kang, ono apa Dimas? Rene, lho, Dimas kok malah nyawiji karo buta mau? Rino sik to, rasaku ki ana omong Rino sik. Iya. Opo Dimas? Wis, nunggu ngisor. Lho. Nunggu ngisor piye? Kewarat apa ora kowe? Nunggu ngisor. Nah, tangane ngapuran cang. Iya, Dimas. Maju ngono kuwi. Oh iya. Nunggu ngisor. Iya, Dimas. Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa. Sing mangan para Pandhawa sapa? Buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa. Buta iki ra doyan iwak. Apa iya? Heeh, wong iki kowe duwe darah tinggi ya ta, buta? Ora, ora kok. Kang, sawang sing permana. Aja sembrono, mula sok menaiki aja nggunakake okol ning nggunakake akal. Ampu dikaya ngapa sing jeneng okol iki ala karo akal. Ngono Dimas. Malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang wahyu senopati, wahyu prawira nirat, wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permana jati. Dimatke iki sapa? Kok jurar tok salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa. Mati dening aku. Ayo kalah kowe musuh semene getangane gedene glo iki. Piye? Telapakane wis sak sirahmu kok. Ngantem kowe pisan modar. Sopo Dimas aku durung ngerti. Kakang Antarja ora ngerti. Ora ngerti Dimas. Iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane mergo mbok menawa kagol kogelan penggalihe. Aduh, wa nyuwun pangapunten. Aduh, wa nyuwun pangapunten, wa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana wa. Ora dadi ngopo. Ya mong aku eling karo kowe ya Nggir Cabagus. Ngrampungi sagaing perkara. Aja agan gunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu. Rukun kabeh tinemu tentrem. Nuri, ngisahaken dawuh. Nuri, ngisahaken dawuh. Wis,
aku titip negara Ngamarta. Wah, Prabu Badi tindak datang bundi. Wah, Prabu Badi tindak datang bundi. Perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti. Iki perkara ning wong tuwa. Antasena negara Ngamarta tunggunen aku tak neruske laku. Kok sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dhe arti ndak ngendi? Ora sah melu-melu. Iki perkaraku reksanen Ngamarta jonong kang padha gawe rusak Antasena. Tak kandhani kowe modar kowe Kang. Aku iki senengane ya aneh-aneh. Ora nggunakake nganggo netra batin ning mung nuruti karo nepsu. Ayo sententane kaya ngono kuwi. Mung aku gumun di Mas, gumun apa? Wah, Prabu jebul nek duka medeni. Mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih, aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek. Nek wis nesu tenan lho kaya ngopo ae? Oh, Prabu Darma Kusuma iki ora tananate duka, ora nate nesu. Ning bareng nesu sampeyan wis weruh dhewe to. Budine semono kae. Iya, Dimas. Lah iya. Njur saiki awake dhewe piye? Semingkir. Lho kok semingkir? Iki nggone areng nggo limbukan. Oh iya, Dimas. Yo, ndak salah kesuwen. Iya. Lalu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lha nuwun sewu lho, Ger. Mboten ateges ing bapak ing sekolahipun menika nambui dhateng perkawis menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun mriksa. Sawetawis wekdal jengkandika anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos ing kados pundi kemarenga ambabarana ingkang bapak ing sekolahipun, Ger. Nggih, Ger anak Prabu. Ingin bapak ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka mugi sak mangke kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing bapak ing kepatihan. Nggih. Bapak Durna. Wonten dawuh. Paman Hario Sengkuni. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Ugi andados ing kawuningan. Anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika istunipun boten kepingin tuhin kula boten badhe betahaken menapa-menapa. Namung estunipun meri raos ing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Mongko gadhah ancas gegayuhan nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika paman Prabu Pandhu Dewayana. Mila boten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Syukur-syukur, Ger, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges jengandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Dewayana. Menika sae, Ger, menika sae. Tegesipun paduka menika uyong-uyong nganyeng kuyong sedyanipun kadang paduka para Pandhawa sing kandha sinten. Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe anyeng kuyong sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrajangi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana
duwin dewa nampi dhateng mroping sampun kula suwun Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing ngalam padhang Pandhawa kedah ngatang-atang dados batang mereka ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger? Jeng ngendi kok lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana pejahipun para Pandhawa? Lakar mekaten ingkang kula gayuh mereka ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Lajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engka pejahipun para Pandhawa? Menapa Pandhawa menika nggadhahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadah sedya nyuwargaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadahi pikajengan damel srana becaipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ora sah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dadosna ing kawuringan. Menapa dados kegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, leripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing Dandang Mangure sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam Padang bawa Bandono. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika ong alon nang andika dhuharining sun Werkudara ong sumarebak gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakuling mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggondo amis bacin banger tumedhaing Sang Pandya Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negari ngastina kagyat nata ing ngastina Prabu Duryudana wau ayo Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyang sasara maruta Samirana lan marayang wisikan magulingan limo Hyang Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Batobato Pak Duryudana tak tampa gawe gedhening ati kula lan pangestu ning pun Hyang Tamanana ya nggir kula pundi kok jimat dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Hyang paring dawuh bilih badhe angudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Hyang keparenga hamba barana kados pundi pawartosipun menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah Duryudana wonten timbalan mateni Pandhawa kuwi ora gampang nanging
nganti sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan. Lho niki. Ngerti ya? Yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning mati ngger Duryudana. Liripun Paduka paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa? Aku monjo atur karang saning Iwang Pikulon Jatimurti, ya Sang Iwang Pikulon Bathara Guru. Supaya gawe sono pati ning para Pandhawa apa kang dadi ature yang wing dandang mangure tinampa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Samengko Puntadewa lan sakadang kadhane tinimbalan swana ning kayiwangan wigatine bakal kacemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Batobat, tobat. Kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga ati mundur Yudana Jagadewa Bathara Hyang. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi. Ora usah ndadakaken sing tok jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake. Niki. Nanging kowe kudu eling. Kowe kudu eling Duryudana. Nalika semana kowe nyuwun kawane yangmu mandya Bathari Durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki. Nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki, lamun besok tekaning patimu lan sak kurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci, ora mapan ana ing alam antara. Nanging sukmamu dadi balaning baju barat, dene ragamu lan sak raganing para sata Kurawa dadi panganing para baju barat, kowe wis sago lho Duryudana. Dados pundi paman? Pun mboten napa-napa. Wong mati niku ora ngrasakake napa-napa. Dados balanipun anak utawi Pandya Bathari Durga kulolan panjenengan ugi mboten kraos sampun nggih ingkang wigati kanikmatan donya menika sagedipun jangka kanikmatan donya sagedipun gayuh perkara mati benjang kulolan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih ngaten paman sengkuni inggih iyang menawi tilo mekaten jagat Datuk Paseksen kulo sak kadang kadian pulau soto kurawa bincang menawi pecah sukmanipun dados balanipun Pandya Bathari Durga wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun dados tedhanipun pulau baju barat batobat obat jan kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kok merusak kok ning antariksa kae saya didududan sinemeni nanging kae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana hi mboten badhe silak kula putuku wonten dawuh dina samengko ngamarta nedeng kumpleng iki mula ketapno para wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing ngamarta tak bantu saka wadyabala dandang mangure yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing enggak dampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Mohon wonten dawuh. Kula dipun ketapaken. Sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes sing ngejeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplang. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa mboten kedang sambung obor cara lintang tu limangkat dinten menika non ngestaken bapak dukana. Sumarante, Allah, Allah. Ah,
lah kok pancen wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina. Lah nyata sampeyan ngarep golek mutune kok ancik-ancik marang kandhaning sedulur. Nganti anak Prabu Duryudana mentala ngorbanake kawan kadang-kadange kabeh. Oh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak kelepetan dedosan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampeyan kula tak wangsul mawon wonten Joko Lima di. Rawur-wurahan tengaraning ngajurit kang maguru kang so ong tekapiro Kresna Parto maneher sakti niro ong ribun man ngawi sangganing polo soto kurowo ingin putri banjar jungut buntur sosono lo sajae enten wigati mulia Mbak Barono ingin sejati paman Kartomar mau cuma dong dawu paman Suwoto mau cuma dong dawu aja mbok kendoni ngonmu dantan nangi malah keporo kenceng ono dur lo ribun penjangkane anak Prabu Duryudana kasembatan sing beribun gone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Danbang Mangore. Wah. Terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan. Nggih, bakal dicemplungaken ing Kawah Candra Dimuka. Dipestekke wayen to Pandhawa tekaning pati. Terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ana ing negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki komplang. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemarin anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur. Wala dalah. Nggih. Nek pun cetha ora eneng wonge. Menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kok jawi namung wonten negari Ngastina. Lah, Kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng, rupian-rupian, suka-suka, pari suka. Pandhawa tekaning pati nang kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Monggo, Kakang Mas Kulo dherekaken. Ha ha ha!
Kuta Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta pawana pana markana Samirana lan warayang misikan makulingan limo Wisikan makulingan limo Oh, ngabdi pun joro moyo cumadung dawu pandi petari kula pun maling rogo cumadung dawu Nadyan kula pun maling sukmo cumadung dawu Eh nadyan kula pun wadya pola tu Dubriksa saking dandang mangore Minangka dadi pengajeng para dubriksa kula cumadung dawu pandi petari Jaramaya, kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang dandang mangure. Nanging kabeh para wadya bala buta berkasaan jim setan. Padha ngodol lakune para sata Kurawa. Laku dedemitan, ngawat-awati lakune para sata Kurawa ne bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten, iya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon Ana lakon ingkang nyandung trimpet laku ning para sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestuaken dawuh. Prastawa dawuh patuku Gusti kula. Sang Pandya Petari Durga lajeng pangkatipun para adi benjang menapa? Ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat to dina iki. Nggih, ngestuaken dawuh Pandya Petari. Saya kekantung kalutan, hei calutan
Oke, dawuhe Pandya Becari Durga. Wah. Yeah.
Di tukang setrika. Iso suami istri. Juli. Juli. Licu. Juli. Licu. Cili apa gede? Gede ya cili. Ayah? Ya mau pergi. Kemana ya? Ke negara Ngamarta. Ikut ya, ikut dong. Ikut ya ya. Jangan. Ikut, maksud jangan. Gak usah ikut. Di rumah saja. Aku gak berani, banyak lelembut. Lelembut itu apa? Ya tidak kasar, itu lelembut. Di rumah saja. Gak mau, ayah aku ikut. Ayah aku nanti kalau gak ikut, ini mesti kemana-mana. Aku gak suka. Kagak, kagak. Ayah sudah tidak nakal. Tidak bisa, tidak bisa. Aku gak mau. Pokoknya aku menjaga itu. Jangan sampai nanti dibakar. Kan dikira sosis. Jangan sembrana. Ini pusaka. Pusaka buat aku aja ya, ya. Iya, tenang saja, enggak ada yang lain. S2 ya. Apa? Apa? S2. Benar. Benar ya, ya. Iya, jangan khawatir, tapi janji. Iya. Ini jangan buat siapa-siapa. Enggak ya, enggak. Ini kan sudah ukuran ayah. Iya. Jangan, jangan ikut. Iya, aku di rumah ya. Iya. Nanti kalau sudah sampai lokasi, Sherman ya ya. Apa? Sherman. Sherlock. Sherlock. Iya. Daya, selamat tinggal. Iya. Hati-hati ya, ya. Iya, selamat tinggal. Iya. Hati-hati ya. Selamat tinggal. Iya, hati-hati. Selamat tinggal. Iya. Ha ha ha.
Pak, perih, Pak. Rungkah pakai-pakai kok perih. Iya. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali, ambiar. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Bone nembang ki sing apik. Kaya nek ning radio nek ngrungokke kae lho. Tulung sawangen. Wah. Sawangen iki. Kangen. Wah, suaramu apik lho, Le. So tak ikil melokke lomba. Lomba apa, Pak? Lomba panjat pinang. Bapak ndas atos. Lho, wis mlahan to. Pak D. Karto. Pak D. Surtayu. Yo, Antasena. Walah, meh persis. Nganti tak kira Pak D. Karto marmu bareng ngeruh rambuté gondrong. Pak D. Surtayu. Yo. Anakku lanang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta. Wigatine apa, D.? Kok segelar sepapan wadyabala ngestina prapting negara Ngamarta? Yo, sejatine ngene Antasena. Aku krungu kabar yen to Pandhawa ninggal praja ing Amarta. Muluk kepareng Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Amarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Amarta mergo antaraning kula lan Pandhawa ki isih sedulur. Oh tegese Amarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Amarta komplang. Ngono to kuwi? Iya, nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kaludangan marang kowe Antasena seminggira. Para Kurawa bakal mapan ana ing negara Ngamarta. Mbetengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta. Nek Antasena ki wong bodho tak kira wenehi dalan, Pakde. Ning gandeng Antasena ki sak ora-orane S1. Mula nyuwun ngapura kabeh ngendikane Pakde kuwi tak pitung. Tak pitung tegese piye? Aku wis apal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambeganing para Kurawa. Mula nek nganti Pakde sak kurawane iki arep nebone negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta iki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput, kanane kaya ngapa, aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pakde? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan iki pepundhenku. Sampeyan iki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambegane para Sata Kurawa. Pambegane wong ngatu amu Sata Kurawa. Milik nggendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi, nek Pakde sakurawane ora gelem sumingkir saka negara Ngamarta, nuwun sewu, nek aku kepeksa wani karo Pakde-pakdeku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pak Di. Ing. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawono. Oh. Wah. Pancen bocah ora kena diapusi. Yo. Bloko suto blak utang terus terang. Pancen niati Kurawa prapta ing negara Ngamarta mung kepengin ngukup negara Ngamarta. Tegese dadekke siji karo negara Ngastina. Mula rasaku ki an gunem tanpa guna. Yen kowe dadi pepalang, tegese kudu mati Antasena. Yen Antasena tekaning pati, Ngamarta dadi kukupaning negara Ngastina. Lah, rak tenan to. Mau-mau omong ngono rasaku ki an omongan de. Nek ngono Pakde sakrawane kudu tak singkirke. Wani karo wong tuamu, sing tau wedine apamu. Lena panginmu tebak dadamu ning marganing patimu. Sing lena prapting lalis Pakde Surtayu. Thank you.
dadamu. Datang Surtayu. Nun sewu, sampeyan iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane sampeyan mau ngandhake nek ngamarta kumplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men dipirsani dening para kawula. Ning sampeyan ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lah. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gathotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gathotkaca. Arene ndi? Bali. Lah kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartamarma mundur, Satama ngglethak. Durgempa mlebu ICU. Oh, eneng sing tunggu. Mula sok nene ku nek mendengarkan keterangan niku dimatke tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Lho tak takon. Pandya Betari Durgolan, mula sakniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara sakniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot lho. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatakke terus dilakoni. Lah, entek-entekne kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartamarma babak bundas.
Aswatama tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Sertayu Kartomarmo Aswatama mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin. Wah, oh, kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju. Lah. Mane modar. Eh, wong urip lu ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena. Modar malah ing kula. Wis. Ning wani to. Nek lewani niku wani. Nene Antasena niku pancen wong ampuh tenan, Man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo delok-delok. Delok-delok piye? Oh, delok-delok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku pakdene anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, didekke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki rungono gatalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mudar-mudar ya. Ning wani. Wah ya. Muni wani ngono to. Kok aku sing nantang. Muni wani kok aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, Dok. Wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antase. Lah iki cahe. Iki lho wonge. Mang tandangi dhewe. Wis ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku aduh. Arep ndi? Arep ora ana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis mbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya, iya. Sing ngetapke Kurawa arep mlengket Ngamarta sapa? Mbah, sing ngandhake sing ngepyake Kurawa tekan Ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan? Ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Ha-ha. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh, ngono. Ha-ha. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Badha-badha. Wis, aku tak rono ya. Rono nendi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi, nyanyi apa tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Mentak-mentak. Ya. Gewis.
sik to ngeling-eling cakepane. Nek nganti kleru tak duduk. Ha iya, kesuka kene tekan kono joget nyanyi nek mandek buandem watu kowe. Masa ora entuk mandek. Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok, mentak. Tak kandhani. Ha kene iso. Oh, tak duduk watu kowe. Iya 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 iya. Iya iya. Galak ira jamak jamak madhep rono ge wis. Engge tok bandem ora madhep rono. Mentak. Mentak. Tangane joget. Aro mlaku. Mengrepamu. Aku izin ya ndarene. Ora kena izin. Syarat kok tekan kono anggere mandek tak ajar kowe, tak bandem watu. Wak bandemi watu kowe banget. Kok kowe sedia watune kok? Eh, aku bar ngerit kok. Mentak. Mentak. Nah, takan. Bokonge, bokonge. Ndase, ndase, ndasmu kowe. Mengerut. Terus, terus. Wah, anggere mandek tak bandem. Angis sini sini ambek aja nelek ngetok ana kandang wae enak-enak ngarep ora nyambut gawe man sampean wong tuwa napa bocah patih kok mentak-mentok isin mulo. Untuk anak golongan, ni kini gue duduk tengah sini lo. Nih gue tengah marto, mentak-mentok sampai aja we. Mbok mikir. Mentak, mentak, tak kandani. Man, mbok gagas to. Sama nih gue umur berapa? Tua. Ah tua kok nyanyi mentok-mentok. Sama nih gue pate, nawang nama lo tengah sini lo. Mentak-mentok sampai aja we lah. Isin mulo nih kau yang mentak. Mentok. Man, sama ini kena deleke ora. Mentok. Oh, isi dian kabeh. Man, melacar mawon wangsul nekuk penjalin beledalan yang satu. Pacarian putra lamun kawekasan ya kok wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pradenta ong wis anggene maya Wisnu Pradenta ong Kang yudi Mas Kurawa nyedhaki negara Ngamarta. Iya. Mula aku ra wis matur karo Kakang Garkaca to.
sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara. Yo. Aja nganti lirwa ya, Kang. Yo, Dimas. Ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keterangan kundure besok apa. Pepunden Pandhawa, bagus. Aku ya ngono. Ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan Pepunden Kumara Pandhawa. Ayo, Kang. Dirondani meneh negara Ngamarta sing bibet. Aja nganti ana ing marajal saka selasane garu. Mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning Pepunden Pandhawa. Ayo Dimas Antasena. Aku tak ngrondani lumantar dari Kantoro. Yo, sewang-sewangan Kakang Garugaca. Diteruske. Harus teruske. Modal kuwi entuk moto. Kuwi dadi kowe kok sing tuwa dhewe ora ngandani. Wong sing pertama wis sing ngejak kowe udu aku kok. Sapa? Petruk. Lah. Kowe sing tengah kok ora ngandani. Mau ki sing nembang pertama ku kudu aku. Sopo? Bagong. Nah. Kowe sing biasane kuwi omongane akeh kok ora ngandani. Mau ora aku sing nembang pertama ki gareng kutut manggung, gareng ora nyalahke aku atune ndasmu ren. Oh iya iya. Aku ya panjen tak akone nembang kutut manggung, Pak. Ning jane mau kutut manggung rampung diteruske Petruk. Petruk nembang apa? Kowe mau itu? Anu, Pak. Kembang rawe. Wis tuwek kok nembang kembang rawe. Sinom Parijana kurang apik apa? Anu apa jene? Mijil ketoprak kurang apik apa? Ulur kambang kurang apik apa? Oh. Gerangan kok kembang rawe. Bakon nembang apa? Anu, Pak. Apa? Risi-risan telo. Bagus. Kowe wong seni tenan. Wong budaya tenan. Mau kene nembang apa? Kutut manggung, Pak. Kutut manggung kok le nembang sengengesan. Anu kok Pak adem kok. Adem iku kudu ditahan. Profesionalisme le kerja. Profesionalisme kerja. Ora mawas adem panas. Sesuk awak dhewe nek ditanggap awan-awan ora nganggo payon tetep kudu dede. Iku wajibane wong nyambut gawe. Kowe iso nembang liyane kembang rawe ora? Saged, Pak. Sesuk anggur isih krungu. Kembang rawe tutuk ndasmu. Bagong? Nun, Pak. Liyane risih nanti lo butuh-butuh kala, Pak. Bagus. Kowe tembang kuno. Pak, kudu dilestarekake. Aja nganti isin ical, ical. Maju kene. Nggih, Pak. Mergo kowe karo aku ki wong seniman kudu nguri-uri marang budaya Pak. Mergo budaya tradisional kudu diuri-uri supaya les tari. Nek ora kowe karo aku sapa mejing meneh aduh kena iki aduh. Lek ngarteke kleru kok. Kudu ngati-ati gong nek bapak medhot kata-kata kowe nyambung. Kowe kuwi anakku sing nomor telu. Kudu iso njogo marang budaya, Pak. Mergo budayane awake dhewe iki adi adang. Adi luhung. Aduh.
Aduh, ngati luweng. Biar ora sampe melu reng, men-men di arteke Bagong, ha? Adi luweng sing wajib kowe karo aku dijolo. Joko. Reng ganteni reng, mah aku. Remo tenan iki. Wajib dijogo saben makhluk ingkang urip ana ing alam donya. Kowe minangka dukuh, nggih Pak. Kudu iso ngumpulke para kawulamu supaya ngerti karo budaya Jawa. Leser. Aru leser, leres Pak, leres. Muni piye? Leres, Pak. Leres. Ih kowe. Mbah tutuk. Ah tutuk Semar loro banget e. Aku ora nganggo duga-duga. Hmm? Ayo padha se. Bo. Ning ngersane para penjudi. Pendhawa, Pendhawa. Aduh. Wah, bau wis Pak le omong. Mergane awak dhewe iki minangka abdi negara, ngah. Mantap. Oh, tak buantum sekok kene. Bapakmu ning aku kowe. Ayo, umat-umat arek terucut ya aku. Ngamarta wajib ayo padha sebo. Ayo dole. Ayo Bapak. Sangu gending apa? Derek Bapak. Sing nyemek-nyemek Pak, ular kambang. Weh, ular kambang kok go sebo. Mudhar kowe kleru. Ular kambang kok tembangan kok nggo sebo ora. Sebo sangu gending gandhe glindeng. Ah, gandhe glindeng kok nggo sebo. Gandhe ngono. Ya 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 nya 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 dan dicucuknya. Aku ki wis salah terus isih dadi mangkel aku nek carane kaya ngene iki aku. Dina dadi bapak Semar aku mana carane kaya ngene iki. Kok apa iki, Gong? Tantuti. Kontal Semar. Mbah, ayo mesti ambune 6 sasi tandon nang wetenge. Ora is kaya set to. Jijiki ora. Kowe iki gilani kaya. Kakang Narabdo, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, perkencang warudoyong, Mak Pak Pong Mbok Boleng kali cedhe sapa sing gawe? Punapi, Di? Ulun ngutus kalaran Kakang Narado supados tedhak wonten Praja Ngamarta. Ing migati amboyong dhateng wayah ulun pun Darma Kusuma. Nanging teka menika Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang paduka larapaken dhateng ing krayipun Manikmaya. Ah, dalah. Saya lupa diagung pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing garing Ngamarta. Lan paring mangandikan lawan wayah kulon pun Darma Kusuma nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dateng ingkang ngeroko ing sidik pangdalutan ing menika pun Werkudara. Tumuntun Werkudara sagah minangka dados wakilipun Darma Kusuma sowan dhateng sang paduka di Pramesti Bathara Guru. Mila tadah wadana di sewu lepat yakung pangaksami samangke ingkang kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar. Ing menika dados wakilipun Puntadewa. Mekaten Kakang. Inggih. Ning kula suwun ngatos-atos lho, Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu. Menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu, Werkudara sampun sangu. Wangsulan dhateng kersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo, kula aturi lenggah ing langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika dewaning para dewa. Ah, sampun ngantos mekaten. Selagenipun ing neraka ing sithik mau dal-dal kemawon mek kemawon kawon kalian pun Werkudara nalika wonten ing Sanggar Pamuja Negari Ngamarta. Kakang Rodo lenggah prayogi. Ha inggih ngestraken dawuh. Werkudara, nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katuro Bathara Guru. Ya ya lun tampa nggir, ora liwat pangestu lun tampanana tak gegem dadiake jimat. Arjuna padha raharjo tansah pinanganing kawidadan niring sami kala sowanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun. Ya ya Janaka lun tampa nek kula sedewa padha raharjo niki pukulun pinanting suka Basuki sowan kula kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya nek kula sedewa lun tampa
Werkudara. Nggih. Kita minangka dadi wakiling Puntadewa sowan ning Kayuwangan Suralaya. Ya, pancen bener. Apa sing dikendhikake dening Narada kakekku pancen ora kleru. Yen to pancen mengkono, ulun nampa sowaning Pandhawa papat. Nanging ulun bakal nyuwun priksa. Kowe arep takon apa? Sapa ing minangka dadi juru wicara saka pandangan ulun iki Werkudara? Aku. Aku ing dadi juru wicara. Mula wektu dina iki paringa dawuh, kowe arep takon perkara apa? Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembugku iki bakal tak omah-omahi dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara. Aja linambaran rasa gething keburu sengit. Mergo yen mun menehi pitakonan karo Werkudara, mbok lambari rasa sengit. Nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener, bisa uga mbok enggokake dadi salah. Semono uga sewalike. Mula yen bener, benerno, yen salah, salahno. Aku ora apa-apa. Werkudara, nggih. Ulun ora bakal nyelaki apa kang dadi atur kita. Yen pancen atur kita bener, ulun bakal benerake. Nah yen atur kita mengko luput, ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ngono ngendi-endi. Iya, Werkudara. Tenan to bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo di ulaturi enggal paring dawuh. Werkudara. Nggih. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Gusti. Sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, Baladewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani Wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Mula Puntadewa yen mbok luputke aku ora trima. Sababe apa kita ora trima? Lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji, tembung Puntadewa. Punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing Puntadewa kanadyan titah sumantah, nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungkuli. Nadyan para dewa ning kayiwangan ora ana ingkang ngungkuli pambeganing Puntadewa kakangku. Mrajaba saiki petungen ngendi enek ing atase wong urip ana ing alam padhang. Nyawane didaluk karo sak pepadaning urip diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Diar ora. Ah, jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngopo dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora mbiyen duk nalika Babu Kunthi lan Pandhu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning luputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesthi ana wong sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh. Pripun, Di? Nggih, Kakang. Nggih, pripun? Kok ajeng kendel menika pripun? Kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Yo, yen pancen wangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa syukur yen kowe gelem nampa.
mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mungsa borong nggonmu metu. Perkara wangsulan kowe iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi menera telu. Bener. Beneri dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Beneri dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Bener ing bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora, saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi bener sing gawe jagat. Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput, Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener, bener tumrap sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemareming atiku. Iya, Werkudara. Iya. Saiki kagih pitakonan sak banjure apa? Puntadewa keluputan. Karena wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudulun lebokake ana ing kacandra dimuka. Ora usah ndadak tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung ibu kuning. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen areng ngelekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake. Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungso sing munggah ning kayiwangan. Mbuh menungso, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak. Yen kowe jujur tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujul, muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Miat langen ing kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Om. Tinon ler kekonang surem sorot ditahan padeng kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga Werkudara nadyan wangsulanmu kabeh bener nanging tetepo kita bakal nampa paukuman. Mergo tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo. Aku ora bakal wegah. Aku ora bakal silak. Jernyatane tak gawe yo dadi wong bener. Tak wangsulana pitakonmu nanging nyatane ku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep wae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werkudara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi pidana karo aku sak sedulur. Aja mung pidana entreng-entrengan ning babar pisan pidananen sing abot Werkudara. Eh, Werkudara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Rada kakek ora usah melu-melu iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot apa ingkang kita pilih? Yen parengake aku cemplungno ning kawah candra dimuka. Eh, Werkudara. Ah, merkencong warudoyong pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe? Werkudara kita ki piye? Kawah candra dimuka kuwi pasiksan papan pasiksan. Panase kawah kuwi sewu panase marcapada. Lah kok kita malah nyemplung candra dimuka iki ketekaning pati piye? Wah, pancen wis tak niati nggonku bakal nampa pakumane Bathara Guru. Dina samengko ora sonda tak walangati. Tutuna dalane kang papan oleh kawah candra dimuka. Adiku telak gendonge aku tak nyemplung teleng ing kawah candra dimuka. Wah, lah bocah iki malah ora prayoga kedadeane. Rodo kakekku ora usah melu-melu. Iki perkara aku tak sandange dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun ayugyani lan ulun sarujuk kalau nempuke kita aturake.
yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang dak kandhake jlamrong wonten dawuh Nulo Sedewa. Wonten dawuh, kula wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sebab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis, krungu dhewe. Adiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal pengonan Yama Dipati anjabel nyawa kita, ora sah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan kawah condol dimuka mesti tekaning pati. Duduna dalan sing anjuk ana ing kawah condol dimuka. Metu dalan iki kita bakal prepting papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah condol dimuka jlamrong kembar tak gendong. Pendika nika pripun tadi? Lah namung nampi wadulipun Durga kemawon katumuli panjenengan menika mentala dhateng pun para Pandhawa. Monggo menika Pandhawa sekawan. Pandhawa nika sampun kina dados utusaning adil manglurah satrumurka ing tumanduk wonten ing jagat raya damel tentreming jagat. Tuwin damel rukuning para titah mapan wonten ing Marcapada. Lah kok malah Werkudara dipun cemlongaken wonten ing kawasan Candra dimuka menika dados pundi? Kakang Rudo. Menika sampun dados pilihanipun Werkudara. Kula kinten menika sampun trep tuwin pas menawi Werkudara tu muli manjing telenging kawah Candra dimuka. Menawi wonten menapa-menapa kula mboten tanggung lho dia. Kutha Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang gede tenan suarane. Wah, gede tenan suarane. Lambene ndak tak dicontrong. Bujlek-bujlek iblis lanat padha cik-cikan. Cik-cik. Ana wujuding yaksa? Ya. Sopo Dewa Amral aranku? Dewa Amral dasar para nyata. Kita Dewa Amral. Ah, panjenengan nika kok ah. Pangling to, Di? Lah to pindah. Dulure papat nyemplung kawat condol dimuka. Lah sing barep ora trima. Kita punta Dewa. Ya, dasar kepara nyata. Bathara Guru rambalekake dulurku papat cacahe. Wo, kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita? Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trima. Kita apa kepengin nugo sirna marga layu yen pancen iso nyernakke aku kage sirnakno. Guntur geni guntur angin sirnakno Dewa Amral. Kakang Rata, pun api? Guntur geni, guntur angin, boten tenop tumomo, kakang. Ah, jenenge Allah, ora bakal tumomo neng becik.
arep panjenengan menika dados dewaning para dewa nadan panjenengan menika dados nyalendraning para dewa ning mboten badhe panjenengan saged ngasoraken dhateng yaksa menika wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klintu. Kakang Rodo kok semunipun malah bantu dhateng yaksa menika. Ah mestinipun kula menika ora kepengin tumindak ala kok. Kula kedah kados pundi? Ah, panjenengan malah mboten melajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan ah. Bathara Antarada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini adem Raja Mak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis, Bathara Guru nek ora tak tututi kaya ngene. Tuman wae. Heh, mandeg kowe Bathara Guru ha. Kakang. Kula niku jane arep sowan teng negara Ngamarta. Ning kok suwung sing lenggah teng rika ming anak-anak Pandhawa. Ndara Antasena ngendikake nek sinuwun Prabu Darma Kusuma minggah kayangan nututi rayi-rayine sekawan. Lho. Adiku Pandhawa munggah ning kayangan. Lho. Katotok lho kowe. Kene muni lho kok ono muni lho. Ah kula niku meng ngimbangi men padha-padha le. Kaget. Nggih. Kula dhewe mboten ngerti napa to sababe. Lah kok dadi Pandhawa minggah dateng kayangan. Kakang Semar. Kakang Ismaya kuwi dewa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki didom loro gaweane. Didom pripun? Kakang Semar munggah ning kayangan. Aku tak mapana ning kene mbok menawa ana apa-apa ing dumadi. Ah. Andom damel, iya kakang noyong toko. Kresno, kulonten maring adawu. Kulon ingkang prapto, inggih pukulon, kulon ngertos. Bekti kulon konjok pukulon, ya ulon tompo. Bekti kulon konjok pukulon, ya bolo diwa ulon tompo. Petruk pukulon, Bathara Guru Petruk. Inggih kulon wis ngerti. Ngatur ke bekti? Inggih. Bekti kulon pukulon, ya Petruk ulon tompo. Wonten menapa pukulon melajar-melajar kados dene lari alit. Wonten migatos menapa Kresno. Ora kanthi kanyono-nyono. Punta Dewa murka wujud Brahola munggah ning kayiwangan. Kresna ulun tulungana Dewa Amral mata-mata lan panjenengan ulun Kresna weladalah. Kula terus minggah, kula ingkang badhe mapakaken kadang kula ing Amarta. Pulun. Nggih. Menawi ngaten sampun cetha bilih.
sejatosipun kayangan wonten perkawis ketitik kadang Yai Prabu Darmaksuma minggah wonten ing kayangan kanthi wujud yaksa. Kula kinten menika wonten perkawis ing tumanduk dhateng kayangan ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iya, lah terus karepmu piye? Menawi Yai Prabu Darmaksuma dumugi mriki wujud yaksa badhe kula kembali. Lho, apa kowe iso wujud buta? Lho, kula aturi mlesani. Wedian Sinundorawati iki nek wah iso dadi semene to. Wah la elok, wah lagi iki aku roh. Wah gedene ra jamak-jamak. Gedhe ngendi arek kulo? Mbah ora caturan. Putu macem-macem ora. Idro. Nun. Minggiro. Ajeng tindak pundi? Aku tak methukke Yai Prabu Darmaksuma. Terus arep tak jak ngerusak kayangan. Loh. Ya ben, pancen wis dadi niat nyuracara kaya ngene. Bukulun Bathara Guru ora bakal kapok, Petro. Waduh, cilaka. Monggo mawon, monggo mawon. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Sapa takon karo aku bolo srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Ndi Bathara Guru? Aja nakoke Bathara Guru. Kowe titah sing wani mula sara karo dewa gedhe dosamu ora sah kokean bebangal. Kowe nglewangi karo Bathara Guru, mapan kuwi sesembahku. Ora semingkir, wo gaglak limpamu, ah kegulung kowe keparat. Ha? Ora apa-apa edan. Rame genyo perang. Para penonton kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Menawi dipun lampahaken jelas mboten kiyat. Gulung ginulung cokot cinokot. Jawil jinawil. Cetot cinetot. Kekalihipun samya rusak. Satemah kaiwangan geger poyang payingan sangya para Jawata nungsang puyang gudel bingung. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura-kurnita kagiri-kiri ing wah jlambrong
kula wonten paring ngadhawu. Nek kula sedya. Kula wonten dawuh, Mas. Kula wonten dawuh. Ora asah padha wedi. Pati uripe menungsa gumantung marang purbaning Wang Mahanasa. Nadyan kowe karo aku kudu manjing telenging kawah. Telenging candra dimuka. Nang yen pancen dewa ora keparengake kowe karo aku tekaning pati. Sewu dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi domermo. Domermo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Bisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwe becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa bareng aku tekan telenging kawah geni ingkang mulat-mulat werna abang dumadan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru apa panjen iki sukma yen panjen kowe atmaning menungso ing kemapan ana ing candra dimuka kowe sapa teko mepalangi lagune Werkudara anak kunggil Werkudara mempersiro ora sumurup lawan panjenengan ingsun jernyatane wis ora wantah wujud menungso nanging mung kari wujud atmo ingkang nampa pasiksan ana jroning kawah candra dimuka Werkudara aku wong atuhammu cah bagus aku Prabu Pandhu Dewayana. Wondene ing ana ing ngarepku iki. Iki ibumu, Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Anjeng ibu. Anjeng ibu. Anjeng romo. Oh. Aduh bapakku ora nyono wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yama Dipati nggone nyendhal mayang karo kowe tekan jeprene isih mapan jroning kawah Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu. Kula ingkang putra pun nekula, Ibu. Ibu, kula pun ingkang putra pun sedewa. Anakku. Ampuranen pun Ibu yonggen. Pun Ibu dudu Ibu ingkang becek.
aku ora iso kula wentah kelawan kowe Janaka. Kula wonten dawuh Werkudara Prabu Madrim apa aku ngaturke panuwun yongkir dene wis kula wentah karo adhimu nek kula sedewa nganti gedhene semene njeng ibu sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah undi babu sing gedheke karo nek kula sedewa lan uga tak mong karo mbarep lan karo Janaka wis-wis nggih. Ora perlu kedawa-dawa Werkudara apa to sababe dene sira prapteng ana ing kawah candra dimuka mara kangge matur marang pun Rama ana apa lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake teko anak-anakku mapan ning telenging kawah candra dimuka Werkudara. Teko kula dipun gelandang prapta wonten ing kawah. Kayangan wis rusak. Merga pengamuke buta loro. Kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing pakarti. Apa sing mbok tindake tumrap daraku Pandhawa? Saiki kowe nampa undhu-unduhane kayangan dirusak karo buta loro. Sedaya sampun bubrah selangkrah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika? Kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing iso mitulungi Bathara Guru. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten dawuh. Kula sumusul kelawan jeneng kita prapteng ngono ing kawah. Karepmu piye? Nggonku tekan kawah iki mergo mbok dawuhi. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Werkudara ulun njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Ana buta luring kang ngamuk ana ing kayangan Sirnakna. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe, aku mung titah papanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Werkudara, ulun jaluk tulung kanthi banget. Mulungo penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung paten ana buta luring kang rusak kayangan. Saiki aku tak takon karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadat. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit ning bareng saiki kowe ngrampek-ngrampek karo aku karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro yen aku ora gelem kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werkudara jeraku dudu dewa kayangan ki papaning para dewa. Wah ora sudi arep dadi lendut kayangan Suralaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Bos. Apik-apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sak den sak nyet ngapura niku mboten iso.
ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah, Den. Kayangan niku papan sesembahaning para titah mapaning para dewa. Nek sampeyan kaya ngoten niku tegese sampeyan padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak? Ampun mang mikir manik moyo, ning sing mang pikir sak padha sampeyan sing urip ana ing alam padang. Mang slametke kayangan Ndara. Para guru. Werku Ndara piye? Yen ora mergo dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene. Tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nah, iki mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane itu marang Pandhawa. Mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukone. Pitukone apa? Wah, kaya aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah iki wong tuaku. Bandu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andine. Cupeten semene keluputane bapakku. Unggahno ning kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nang kayangan karo ibuku utawa ning swarga. Werku Ndara sak sedulur ora arep metu saka kawah. Ben geger walik watu trimo mapan ning kawah Candra Dimuka. Werku Ndara ulun ayog yani kelawan wekang dadi paminta kita. Nanging sawise kita matur karan panjenengan ulun lan urun ayog yani wekang dadi panjaluk kita. Ulun jaluk buta loro sirnakno. Yo mengko gampang. Moro diage sawangen Pandhu Madrim. Ulun cupet semene nggon kita darbe utang kelawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil Lembu Andine. Ulun anggep wis purna, ulun anggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliyo marang swarga Nurkastuba Pandhu lan Madrim. Mesti jemparing Sang Arjuna. Yaksa kalih kajemparing. Gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejatining wujud nata Ndara tuwin nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sewu kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Samiyaji Koko Prabu kula sampun mangertos nanging malah paduka sajakipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing kayiwangan apan menika kula kajengaken
Sumados Imam Piwulun jagat Girinata preso bilih menapa ingkang dipun tindakaken menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werkudara. Yo. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur karo mbarep. Apa sing dadi panjangkaku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan. Mbarep isih kelingan, ora bakal mendho ngonku bakal topo broto. Yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Pandu bapakku lan Babu Madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan. Aduh adikku di adik. Syukur Yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring ngadhawuh sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Nggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliyo ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Semar lah ya iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa rak ngono to. Batu-batu, Pan. Niat kula mboten kados, Mas. Omong dadak nganggo jerit-jerit. Wong wedone kaya mercon tarter-tarter. Batu-batu, Pan. Kersanipun kados pundi ayo Bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadya balamu jak Bali. Sing picak dituntun, sing limpo digendong. Inggih, istana kendha. Ora Bali, ganggu gawe dulurku nggokekne tak kumbala geni. Nyuwun pamit, Kyai. Lega rasane atiku yen durung weruh Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Madangi jagat tuk munguk-munguk paning sak pucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung.
Wiwit purwa madya musana pun paripurna. Ya Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadani lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggih mriki tansah pinayungan ingkang kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya Semar. Semanten ugi nek lepat kula sak kanca kula nyuwun pangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca duna dungkaping atur ceweting atur tindak tanduk ingkang mranani sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan kemawon ndara. Ya Semar. Sura Sudira janing Kang Ret so brasta kaping ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura ndara.